Kok teko ning nggonamu? Lah mbiyen skripsi lak nulis tentang aku teko ning nggon aku wis awake ireng. Iya. Rambute brindil, nggawa rok sepan kae. Oh. Mongko sikile ting trul bekas gudik akeh banget lho. Bekas koreng akeh banget ya wae, mesti cah rakopen iki. Tak takoni asli dari mana? Saya dari Sulawesi, Pak. Wo, mulane nang kene kos ya Surakopen nang. Wesele sok telat, sok ora. Bareng gelem nembang kok suarane apik terus, "Kamu ikut saya mau enggak?" "Ngapain, Pak?" "Nyinden." "Saya enggak bisa." "Bisa. Harus mau." "Ya, coba ya, Pak." Lah melu pisan pindho iso nyinden kuwi terus gelem ngomong malah dadi viral. Iya. Mergane ayo omongane ting pleketot ra karo-karuan iki, Pak. Ora apa-apa. Ayo saiki gentenan. Ya. Mbak Elisa Orkaro Salaso. Ya, iki sing dikersake Pak Letnan Kolonel Sukino. Iya. Iki wis panjenengan iki TNI AD uga jaksa militer. Oh iya, tadi sing tukang ngadili nek ra kleru lho. Heeh. Bahaya berarti ya, Pak. Sapa? Nek salah ngomong bahaya iso diadili ra ya ngono kuwi. Sapa? Aku nek engko nek aku salah ngomong, Heeh. engko nek salah mau yo pasene yo salah deng nek jeneng kowe salah mbok diadili yo jeneng Elisa Elsilit. Elsilit sapa mau? Elisa ngomong Elsilit. Elisa kleru apa? Elsilit nopo mau? Elisa cetok-cetok karo it. Aduh banget lho. Heeh. Ya ora apa-apa karang sik lambe iki sok ketrikel kok. Iya. Kowe mau muni Elisa kleru Elsilit keng ayo wis. Jo. Ora apa-apa. Ayu-ayu ngene lho. Padake berutu. Iki sing dikersake Pak Sukino kowe sama wis ditukak takoke bola-bali ora. Oh nggih, pas kina. Ibu-ibu do ngenteni neng transit kono. Mbak Elisa mana Mbak Elisa? Wah itu memang sok aneh itu nanti kalau datang langsung naik panggung. Iya. Ya ora apa-apa nggih. Pak Sukino, berarti iki sesuk iki bakale calon. Calon apa? Calon putra. Calon putra piye? Jare anakmu jenenge Sukino. Lho Pak Sukino kae lho sing malah arep. Halo. Pak Sukino. Terima kasih nggih. Matur sembah nuwun lho. Ampun kapok, benjang ngundang malih nggih. Ayo kae Pak Sukino, ya. Sukino. Putrane Pak Mbah Trisnorejo iki kabeh duwe titel kabeh. Oh, sedaya wonten titelipun. Iya, kae Pak Letnan Kolonel. Iku ingkang nomor pinten? Nomor setunggal. Nomor setunggal Pak Letkol Sukino. SH. SH dudu Sukimin Seno to? Utuh. Dolah. Lain. Terus nomor loro AKP Edi Mulyono. AKP Edi Mulyono kuwi. Oh ya Pak Edi Mulyono. Ajudan Menteri. Luar biasa, Ajudan Menteri. Esos. Tadi yang tadi SH ya. Nomor 3 Ibtu Mujianto. Esos kuwi ya ning Polda DIY. Polda wong medeni kabeh ya. Ha iya iki. Dijamin aman nek dadi anake onten sik dereng garwa dereng. Kok kula anu. Lho kuwi ana. Oh langsung ngacung. Oh mboten nonton. Sedaya kabeh kagungan garwa kabeh sementas kabeh. Ya. Sing terakhir iki sing ragil iki Pak Nur Dadi Untara Esos iki PNS Kominfo kuwi ya wis duwe garwa. Kowe rasa dadak ngoyak-oyak putrane Mbah Trisnorejo. Iya. Lah kan terjamin aman, ya ana sing aman, kowe seneng. Swarga tumraping kowe ning neraka tumrape sing tok pek. Kok neraka? Aku kurang apa? Aku ya berpendidikan wong gleleng ya. Nyinden budaya weh kurang ngopo Allah tanpa rupa entut ding. Kok entut? Lah ya Allah tanpa rupa ora ana rupane. Ora ana rupane. Ngobrak-obrak wong pirang-pirang. Anggere nang bis muni. Aku Allah tanpa rupa. Iya. Iki sowan mriki. Iki peresmian masjid. Masjid Ar-Rahman. Mugi-mugi saged migunani tumrap masyarakat sedaya. Ya ngene iki ya tuladan ya kados Mbah Trisno Rejo nggih.
nek sing ade ngerti lagi viral yo gawene kraton gawe dinasti kok Pak Seno yo mangun gawe dinasti. Arep gawe piye, Pak? Wis rasah aneh-aneh to lan. Iya. Iya, nek ngene iki kan membuat semua masyarakat bisa berturut serta, bisa menikmati juga. Betul, ya. Luar biasa, Pak. Tur iki diwakafkan kepada masyarakat banyak. Nggih. Masjid Pundi kuwi mau nriki ngipak Karangwetan karo dusun Dungkasi. Karangwetan Dungkasi, oh nggih. Nek ngipaki kelurahan. Oh nggih. Nah, kuwi sing calone ngundang awake dhewe. Iya. Oh amin. Kelurahan ngipak kuwi. Ya. Ya kalau bikin masjid kayak gini long lasting, ya dadi patuladan. Sesuk ya ngono kuwi ra gedhekke joglo wae, Pak. Gawe masjid. Migunani tumrap masyarakat sedaya. Ora kok rumangsaku anggere takon ngadeg kok kowe malah membunuh. Kok membunuh? Aku hanya berkata-kata. Iki dadi Pak Trisnorejo iki dadi patuladan. Lho ngono lho, sesuk kala mangsa mesti wis to aku mesti nyumbangke sak propirane kaya aku dienggo pembangunan masjid. Iya, ya kudu ngono, kudu. Pak Seno ora? Hah? Pak Seno barang. Iya. Tenan lho, disekseni wong akeh alam sak jagat raya sak lelembut barang lho. Wis kok sak. Lah masjidku sewon kaya aku ya melu nyumbang. Luar biasa. Oh, melu nyumbang. Dalang teladan. Ora perlu tak omongke ning gandeng kowe wis mancing kondisine seperti itu ya terpaksa aku ngomong. Jane piyai Jawa ki tanganmu tengen ngulungke, tanganmu kiwa aja nganti weruh. Oh, rasa dipamer-pamerke. Ngene, sing kene dideleke. Heeh. Sing Oh, kene carane ngono. ngekeke, sing kene didelikke aja Mbok nganti weruh. coba dijajal, Pak. Jajal. Aku ora tau ngono kuwi nek biasanya aku iki nyekel ciduk, iki nyekel. Oh, neneng WC kaya. Wah, wis. Wawi. Wawi dengkulmu. Ah jenenge kuwi to. Heeh. Elisa kok jak omongan kaya ngono. Wong cah rande tata krama. Iya iya. Tata krama ya iki pun basa ya kula kok tata krama. Tata kramane kurang kowe iki biasane anggere ning Gunung Kidul kuwi sing ngrepotke tukang masak. Iya. Kok ngrepotke tukang masak. Lah dheke pesen dhewe kok, Bu, mang mriki kula gaweke sambel bawang. Wah. Kalih tahu, kalih tempe, ha mburi maune wis leren dadak masak meneh. Ming sekolah mbene sinden sinjiki. Nggih. Oh, nyuwun uyah ngono. Ya ora apa-apa. Ki akeh banget sing nyuwun sa. Nggih, napa? Podang kuning ana, tembang kangen ana. Lah sing pundi nek? Aja podang kuning napa tembang kangen? Podang kuning. Iya. Aku iki keluargane Pak Trisnorejo kuwi pecinta streaming kok. Luar biasa sedaya nggih budaya Jawa. Budaya Jawa. Budaya Jawa. Motomu. Letnan Kolonel Pak Sukino iki ya pecinta streaming. Malah nek awake dhewe ning Jakarta panjenengane sak keluarga mesti nonton. Oh, nonton mirsani. Pak Edi Mulyono iki ya pecinta streaming awake dhewe. Pak Ibtu Mujianto lan iki sing mau wah fotoe kok nguyel-uyel sapa? Bu Dr. Sumiati MPD guru SMA lan dosis apa dosen iki? Dosen iya ya diaturke sa dari sedaya remen streaming nggih sedaya kok mboten nanggap YouTube mawon ya lho lambemu kok elek to nek nanggap YouTube ya dhewe ra entuk rejeki kok ya ting bener heeh podang kuning monggo heeh Nadyan wujud mung peksi pangapunten mboten aku bingung nggih Pak Geter alus manis tur merah
wong blesteran ning suarane apik, gelem budaya Jawa. Iya ya, Mak. Iya. Nggih, kedah ngaten. Total nggih nek sinau ya tenanan, nek teles ya sisan blebek, sisan klepus. Wis ora dong kowe iki omong wis ora dong. Kowe nek omong kuwi saya nek iki rada teratur, biasane nek omong biasa pletuk. Ora karo-karuan. Iya. Wes wenggon kula lana golek isi podang jenar Eno ipo bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya mangga yuk salon-alon esok awan yuk esok awan ning omah wis ora kerasa uyuran anggoleki sing tak sayang kamu pemikiranku kali ora krasa esok awan ganti wengi
Sukina niki wau wonten request paseno. Heeh piye? Nyuwun pandonganipun sedaya mawon kagem Bapak sinten? Wawan. Adik Wawan. Oh, supados enggal kagungan garwa. Ye. Kula nggih dereng kagungan. Lho. Kok malah kowe dhewe kok tawake iki piye? Iya. Niki ora apa-apa, jeneng kaya ngono kuwi jodoh kok ya, Sa. Oh, nggih. Jodoh ki di tangan Tuhan. Lho sapa ngerti kowe sing biyawarake tiba-tiba Mas Wawan ki terus lho karo kowe rada kepiye ngono lho. Langsung memandang ngono ya. Tiba-tiba jatuh langsung. Wah, apa jatuh? Iya, kaya sinetron wae terus bukune tiba terus dijupuk bareng. Aku tahu ngono kuwi malah padu kok. Napa padu? Mergane malah jeglukan banter banget. Iya. Iya ya, Mak. Matur sembah nuwun. Mau bisikan mau apa? Pak Sukina mau ngumumke kuwi mau. Nggih, sam nyuwun pandonganipun sedaya. Oh, nggih. Wah. Nggih. Mas Wawan ki sing endi ya? Iki wau lho sik niki wau minggah niki wau kan wonten Pak Sukina kalih Mas Wawan. Oh, aku pakai kaos hitam. Ganteng lho. Kowe kira-kira cocok ora? Ya jelas lah opo meneh patungan kene wang. Ya jelas lah. Ning aku luwung rasah wae. Kenapa? Sebab bebek. Sebabe aku wis ngerti lelakonmu. Kowe iki yang-yangan bola-bali sing lanang mesti setruk kabeh. Mergane getak-getak wae kok. Ayo ge mangkat. Kon ngaterke nyinden yo. Iki dingklike dikempit. Wong lanang kon ngempit dingklik. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ya, matur suwun Mbak Elisa or karo Salaso. Cek sami-sami. Waduh. Rada lumayan saiki ya. Ya mbiyen dek urung tak temu no alah. Awake iki karo biting kowe gedhe biting. Kuru kae ya, kuru rambutnya brindil wis. Wah, ora karo-karuan kae nek di apa jeneng iki di nek sanggul iki ora iso rata lurus memburi kae. Oh, jrawik-jrawik. Heeh. Wis mbiyen ra karo-karuan. Teko ning nggon aku iki wong endi iki? Kok teko ning nggonmu? Lah mbiyen skripsi lak nulis tentang aku teko ning nggon aku wis awake ireng. Iya. Rambutnya brindil, nggawa rok sepan kae. Oh. Mongko sikile ting trul bekas gudeg akeh banget ya lho. Bekas koreng akeh banget ya wae, mesti cah rakopen iki. Tak takoni asli dari mana? Saya dari Sulawesi, Pak. Wo, mulane nang kene kos saya Rakopen nang. Wesele sok telat, sok ora. Bareng gelem nembang kok suarane apik terus, "Kamu ikut saya mau enggak?" "Ngapain, Pak?" "Nyinden." "Saya enggak bisa." "Bisa. Harus mau." "Ya, coba ya, Pak." Lah melu pisan pindho iso nyinden kuwi terus gelem ngomong malah dadi viral. Iya. Mergane ayo omongane ting pleketot ra karo-karuan iki mah. Malah saiki disenengi wong akeh. Iya, ya wis ora apa-apa. Rezekine wong iki ya sok-sok datang dengan secara tiba-tiba. Memang. Iya.